Gonge wis apal ya, Ki? Biasa dong. Video dhisik, Ki. Video, Ki. Iya. Disit. Enggak disit. Ki kan dhuwur disit. Wis ngono. Ki wis mulai. Liwat jam 3 baten tong ya. Iya pokoke wong semene kudu waru doyong kabeh. Kudu. Siki Kang Parmin disit. Loh, urutan ora ana wangsala ora ana ayo ora ana. Oh, aku disit. Nandur jahe nanggalang ngono. Ora gelem nyambung ora bayaran. Pokoke sing ora gelem nyambung. Blangkone jiot. Oh iya. Cocok. Iya. Iya ya wis. Padha kene cepet. Iya ora kudu beda. Ora kok harus gawe. Jangan nggih. Bayar senenge ngenyang nggih. Ayo. Ora nana sing nandur jahe. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Wagu banget. Tapi main. Aduh main banget. Ya wis ora apa-apa. Ayo terus nak. Ora nana sing nandur jahe jebule nanam rengut bae. Apa iya? Ya bener gue mandan anak. Mandan pas. Mandan anak gatukane. Terus nah. Terus nah iki kan kene ya. Iya. Kan kene wis. Sebelah. Dari sebelah. Duh. Sesuai urutan. Ayo ngono. Sesuai urutan. Sesuai urutan. Niki kan urung dimusriki ya. Musik. Terus sing niki dimusriki. Musik. Dimusiki. Yo pisan ning. Ayo. Nandur jahe nang galengan ora nandur jahe nang galengan ora pembok bae. Ora apa-apa, tapi ya jangan ngerjain bae. Ora nana. Ya wis, dadi yo. Yo. Oh, kayak buang tilas ya. Ora nana sing nandur jahe
Iya, Yo. Durasi, orang kena kenyang, ayo. Ki lagu ki siji ya. Bisa setengah jam. Ora. Biasanya sing ngumpul ape balu kok. Ayo, Nyong piye? Sikit. badak. Sing ngene ora apa-apa. Mas, ki keton demam ya Pak Mantri, suntik ya. Siki apa Bu? Siki, masa badak. Mangan kupat. Di nganti rampung disit, wis tau wangan urung nganti rampung urung genah, ayo. Urung rampung. Iya. Mangan kupat niki lah. Ngene yang serak. Mangan kupat. Janure tua. Yuk, Menawi lepat nyuwun pangapunten. Saudara, itu terakhir kae. ayo ki tukang kendangnya ora tanggap. Ngapunten nggih iku kok langsung. Esi mburine esi. Oh, aja nganggo. Iki langsung. Iya, langsung. Tukang kendangnya tanggap ke, aja kasih kecolongan. Ngene. Langsung mengene. Urung. Mikul apa? Udu. Sepikul jengkol, sepikul jeruk. Lagune ngekol. Nyekeli jempol karo nyekel jeruk. Aku udah. Ya kayak gue yang kena. Dadi, yo, dadi orang karu-karuan maksudnya. Ngene. Sikit. Alangetan balik ngulon apa Ya bang tuh orang kena nggak gelodekan, nggak gelodekan. Aku wedi kok kena karma. Ya boleh nih aja nggak gelodekan. Ya bang tua, diparing enam ike. Ya simpu, sing sopan karo bang tua. Ngapura kan. Yakin kok kabeh mau anu kudus sih. Mundaran aku ngerjani wong tua semporete ngapura ya. Ya monggo. Urung. ayo melo molamu Tuane bojone Inul. Tuane bojone Inul Adam Suseno. Adam Suseno. Iya. Ora apaan? Ora rokok-rokok apaan aku wis duwe papat kowe. Nika. Tanggul nang pinggir kiri kakangkan Tukang basek madhep ngetan. Wedi embek kang eneh. Yo, ki ada sing tukang Ora urus. Ora melu apa sing kene kok ora melu. Terus wayahe. Tukang bas madhep pengar dideleng wong sepirang-pirang lho. Dideleng wong pirang-pirang. Ndang Ora Mas. urus. Wis perjanjian kudu kabeh.
Hukumnya wajib yo. Ya kudu kabeh. Anu sekali-kali mbok pengen krungu tukang bass nyanyi. Seumur uripe tukang bass kiye urung tau metu suarane nang mik. Anu bisu. Iya, Apa anu bisu? kudu bisu. Kalau priwe. Metu suarane ngger padu tok. Walah. Main. Ayo, mikir suket ya kena. Ayo, Aku Bas. tuh yang ngarit aku kok. Ayo Bas. Ya. Kali budak miliwangan. Kita padang lah piye? Padang lah. Mas Gandul. Apik banget kok. Ayo Mas terus rampung apik Nek banget. saudara cucuk tuh pas nak karo ting ting tong tong aja janjian. Kali budak miliwangan. Petang gembletak Bagus Mara. Iki sing ngebas jare kan sopan. Tukang basetok lho Pak Gus. Sumpah tukang basetok niki liyane wis pada madang demi Allah. Dia mewakili aku ya Pak. Masa Allah, Ki, aku ora tega Ki, nganti nangis. Aduh. Ya, diwakili Ki Jeremy Ki, banyu botak melewangan. Petang gembletak. Orang di suaranya udah. Sing Sesuai. mandang seru weteng gemblotok pengen mangan iku wae. Itu suaraku. Yo. Kali bodak milewangan weteng gemblotok muncul pengen acung-acung lah. Terus acung-acung lah. Coba. Ayo Mas Luci. Tunjukkan yo. Ayo. Ajak kesum. Kalian nembang ajak kesum. Cari telur ikat di wiru. Manajernya terakhir. Ora. Manajernya nang didi terakhir aku bayar lah di si dewek. Ora. Angger bayar di si dewek. Ayo gue. Angger urusan nyanyi bareng-bareng. Jajal. Yang orang nurat yang semua dulu yakin. Alas cepet. Pokoknya angger sing ora gendem, ora li hadiah. Hadiah. Ya, gue baik. Hadiah termus apa? banget pirang kene iki. Yang isi lah. Nurat yang. Wis Ayo. ayo, mangkat. Yang parikan Allah orang bapak. Allah yang kok dicet. No, tayangnya kau ikut tok. Dicet kok dadi menggang apik. Nanti Angger jahit apik. yang niatar kue. Kena tayangnya kue tok lah. Aja nandur jaya aja Ayo. makan kupat. Sing angel lah gue apa sing kira-kira orang nana ya. Sing beda ya gue pak. Gue lagi ngomong iki mantri lagi mikir aku sih mau apa. Orang peteng guru. Mau nggak takon drama nih belum tak semauri belas. Ya sing kira-kira beda ya gue pak. Iya. Sing cakeman asli Banyumas apa sing Amerika? Banyu masak. Sing nyong ora nyong jane ngulur nyong ora teyeng. Ya. Nggak cucuke tak pada kena karo ya disit. Nah. Kenu cakepan asli Banyumas. Ora apa-apa. Nggih. Siji loro telu papat lima enam pitu wolu pas mokor sing penting pas. Sanga 10, 11, rolas, telulas, 14, 15, 16. Paru waduh doyong, boyong baling kali. Saya ora matematika ora.
Jeret cakepan Banyumas. Tapi cakepan ya ana sing 9, 10, 11, 12. Dirungok- cilik, Mbok. Sabar disit durung kena. Angger bahasa siji nang Solo, Setunggal, Banyumas siji, siji. iya, Angger dua Banyumas loro, wetan. kali. Bener nyonggok wong Banyumas. Aja angel. Bener apa ora? Ya bener. Ya mbok. Bener, Goblok banget kok. Aku ngerti. Iya. Berarti angger nang kene sega nang Solo, Sego. angger nang kene kenthong, Nang kono kon kan nang kana. nang kene Kana. kental. Nang kana kon metu njobo. Menculat kana. Nggih, Mencolot. Ya menculat apa sama Banyumas ya. keringetnya wis jagung-jagung nyongko. Lah iya. Ki gari ketuane. Dia kari direktur utamane. Tapi tapi sing ora nganggo ketri, sing ora nganggo siji loro maning ora. Loh, bahasa Banyumas siji loro pas. Iya, tapi kan parikane aja kedawan betul. Akeh temen. Ki bosnya kan asli Mandarin jajal nggih paringane arep apa nggih. Woi, kalau kerja itu urusan Mandarin. Ayo. Apa sih ya? Kita asli orang ngerti temenan blas. Masalah is blank tok kabeh nang wong Jujur. Aji cicing, aji cicing. Apa sih gue? Apa sih kayak gue sih? Apa sih? Jet. Anu apa sih? Mas Gendul. Jajar. Kowe terdaftar ora? Mas Gendul. Aku ngerti. Apa? Aku ngerti artinya. Artinya apa? Manu manyar cucu kedam. Nemu sing anyar. Waduh aku. Jangan arep melu jatuh tapi ora tejeng. Yo, terusakan susah mana yo? Tuku epring karo pucuke turu miring keton kunuke. Lunga ngendong apa di Bali. Lunga ngendong ning pinggir kali. Yang pengen wis kesanti. Poklah. Ora niki nabu kentong nang pinggir kali, mlebu setong kerinya kali. Nah, kenyang orang melu suka nyanding. Siji loro telu Suka papat. nyanding nih bangnya keli. Nah, Aku kan MC. Ora. oke. Ndul. Yuk. Dari sekian banyak sing paling menggemar akeh ke dasun tok. Kuncul tok. Iya. Banyu budak mende wangan. Lambu mari ngendi? Iya. Anu banyune budak tok. Weteng gembletok pengin mangan kecokan. Tapi yang setuju parikane. Wis iya. Heeh. Sampai nikah sampun kabiasa. Sampun kabiasa, nggih. Marudaya. Versine warga larang. Kowe sing angel digoleki anane mengko nonton nang Banyumas TV. Ya. TV-ne mung Banyumas paling pas. Ya mesti tengok BDT. Top banget. Nih, muncul kok. Iki apa? Kepripun Mas? Pagi. Ajeng sing kados wingi napa ajeng dicangkepi? Ayo wektale durasi. Monggo. Monggo. Ajeng kepripun? Kados wingi mawon nggih. Sing kaya wingi berarti. Ya, mergo durasi. Nggih. Oh nggih, Pun. Sinambi ngopi. Pun. Pun maramiri ngopi, nanti ketilem kopi. Oh ya. Mas Dedel. Mas Dedel. Oh iya. Oh iya, jangan tiora. Ya. Sampun samarta, Cok. Sampun. Iku sing gedang nyekelimik bae kok. Dasare duda ya kowe. Apa ya? Lho.